saged kula lan panjenengan mengkhelak niki pun wonten catetane yen wonten zaman azali. Azali niku napa? Niku masa ketika belum ada sesuatu, baik niku wujud utawa ora wujud, di barang wujud utawa ora wujud, sebelum ada sesuatu apapun saliyane Allah niku diarani azali. Bedane azali kali qadim. Qadim niku perkara sing wujud yang tidak didahului apapun. Iku jenenge qadim. Nek hadis ya jelas perkara sing ana sing wujudno. Pada azali atau zaman qadim, yaitu masih, kalau kita lihat dari martabat wujudnya menungso sing derajate pitu wingi, niku masih dalam keadaan wujud la ta'ayun awal, ta'ayun sani. Ta'ayun awal niku al-wahdah, ta'ayun sani al-wahidiyah. Semua makhluk yang akan diwujudno karo pangeran itu sudah diketahui oleh Allah dan sudah ditentukan oleh Allah. Nah, ketika sudah ditentukan oleh Allah, ini gak akan pernah bisa dirubah. Mulanya diaturaken kalih sapa ilah sawabikul himam la takhribu aswarul aqdar. Orang yang punya sujo luhur, orang yang bisa berjalan banter, lumayu kang banter, wong sing duwe keistimewaan, mandi dawuh, mandi sabdone, ini tidak akan pernah nembus, tidak akan bisa merubah, tidak akan pernah tembus pada dindingnya qadar. Ini seperti halnya yang kita sebagaimana ilan kemarin. Kemarin itu ketika kita dikasih makom oleh Allah, makom tajrid, jangan sampai ingin menjadi makom kasab. Dan ketika kita diletakkan pada makom kasab, jangan sampai punya keinginan menjadi makom tajrid. Karena kabeh barang niku pun ditakdirno, pun ditentokno kali Gusti Allah ana ing azali. Makanya ketika panjenengan mempunyai karep tidak sesuai dengan karepe pangeran, gak akan tembus, gak enek manfaati. Oleh dan Quran itu pun kuwatah, termasuk wa ma aksarun nas walau harasta bi mukminin. Takdir Gusti Allah akeh menungso niku ora iman. Makanya tidak bisa sampai kapanpun umat Islam di dunia ini sing mukmin melebihi kapasitas orang yang tidak mukmin. Panggah mboten saged. Makanya kita lihat dari negara-negara besar sing negara besar dunia niku ono empat Asia, 4 benua. Termasuk Indonesia. Indonesia ini dunia Asia, negara yang terbesar Islamnya, India Hindunya, Inggris Kristennya, Amerika Yahudinya, Cina Konghucunya. Agama 5 kabeh niku pun mendominasi dari negara-negara besar masing-masing. Nah, sing paling besar niku Indonesia, aku Islam niku dari Indonesia niki. Niku nggih
enggak sebanding dengan dunia, masih tetap kalah. Ini wama aksaruhum walau harusna bimu'minin. Juga didhawuhna kali Gusti Allah, wala yanfa'ukum nuski in arabtu in ansahalakum in kana Allah yuridu ayyuhyakum. Nasihatku kepada kamu tidak akan berguna apapun kalau memang Allah Ta'ala mengendaki sesat kepada kamu. Ini karena apa, siapapun yang ingin mengendaki apa yang selain yang dikehendaki oleh Allah tidak akan ada manfaatnya. Sebab kalau sejauh luhur para wali mawon tidak bisa nembus dateng qadar, dateng takdir Gusti Allah. Walaupun toh tengriku wali biasa kapan dawuh terus seneng, ini bukan karena wali tapi karena memang bareng karo takdir Gusti Allah. Bareng karo kehendak Gusti Allah. Mulane kula lan panjenengan diperintahkan arif nafsaka ali tadbir bahwa yakun bi ghairika takun bi nafsaka. Ora usah awake iku ngoyo ngatur maring perkara sing karo Gusti Allah gurung didadekno atau gak didadekno. Kalau memang pengaturan itu sampai menyengsarakan pada kita, sampai merugikan kepada kita. Wis. Lalu takdir ana qadar ana qada, apa bedane? Wali kulli qada'in qadar, wali kulli qadarin ajal, wali kulli ajalin kitab. Yamqullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab. Qada niku ketentuane Gusti Allah ana ing azali, yang sesuai dengan apa yang terjadi. Qada niku sing boten saged. Wali kulli qada'in, dan setiap kodok pasti ada qadar. Qadar itu kejadian sesuatu yang persis dengan kodoknya Allah, dengan kehendaknya Allah, dengan hukumnya Allah. Niku qadar. Awake sik durung roh nang kene mau niku wis enek kodoke Gusti Allah. Pada jam sekian detik ini bakal lungguh ana ing masjid kene, ketemu karo wong-wong iki. Niku pun kodok. Setelahnya terjadi saat ini temenanan sesuai dengan kodok pangeran ini jenenge qadar. Saged bedakan iki. Kodok lan qadar. Wali kulli qadain qadar. Dan setiap qadar kaya kula ngeten iki ajal, ana masane enggak seterusé ngeten iki. Ora terus nang kene ae mengko yo pindah dan seterusnya. Wali kulli ajalin kitab, semuanya ajal niku wis enek catetane kabeh. Lah cuma kitab niku yamqullahu ma yasha wa yuthbit. Tulisan niku iso ditetepno karo pangeran, iso dirubah karo pangeran. Tapi wa indahu ummul kitab, namun Allah sudah ngerti, sudah ditentukan mana yang akan dirubah dan mana yang akan tidak dirubah. Bingung kan? Jadi setiap kodok niku ana qadar, setiap qadar niku ana ajal, ana batas waktu, setiap batas waktu iku ana ketentuane, ana kitabe. Setiap dalam kitab ini Allah Ta'ala bisa merubah, bisa menetapkan, tapi ejeng bakal ditetepno, bakal sing dirubah niki ada tulisan dhewe, ana catatan dhewe di hadapan Allah yang tidak diketahui oleh siapapun, dan ini tidak akan pernah dirubah. Lek wong-wong kiai-kiai kitab-kitab ana sing ngarani jare kodok mubrok karo kodok mu'allaq. Niki perlu kula jelasaken bahwa
Aslinya kodok yang sudah di hadapan Allah tidak akan pernah berubah, tapi sing diberikan kepada malaikat, sing tulisan itu kepada malaikat ini kena bisa dirubah. Lek kula umpamaken ngeten. Gusti Allah niku diibarataken insinyur arsitek. Arsitek niki menggambar sesuatu agar bijur akan menjadikan sesuatu. Niki sebelum terjadi, sebelum digambar sudah ada di dalam pikiran. Niki pomong tapi bukan insyaallah nanti pikiran ngoten dalem. Ayo panjenengan arep gawe masjid, gawe gedung, gawe apa mawon sadurunge digambar karo arsitek itu sudah tahu. Mulane gambar nika pun wonten rancangan teng mriki. Lain nek sing gambar senes arsitek kaya kula ngeten iki, gambar-gambar apa mbuh dadine piye. Mergo tanpa konsep apa gambar mengko dadine piye ora ngerti. Lah lek arsitek niku gambar itu setelahnya tahu semuanya plek tanah iki arep tak gawe rumah sakit. Nah, terus bentuknya piye? Nah, setelah dirancang plek baru digambar. Nah, wis ditentokno niku digambar. Gambar niki mangke diparingaken dhateng mandori, dhateng pemborong untuk meneruskan. Nah, demikian pula nanti yang ada dalam pemborong ini nanti akan ada yang dirubah, ada yang tidak, melihat kondisi. Menggoleki cukup ini jadi terus naiki lek gak cukup dirubah dan seterusnya. Iki sing jenenge mualak. Tapi asline kabeh wis ditentukan kalih arsitek emang. Karo insinyure maupun ditentukaken kabeh. Nah, demikian pula Gusti Allah niku wis menentukan kabeh wis ditentukan ana ing asali sampai awake durung sampai wujud nyata. Mulai wujud nyata ini diarani martabat keempat yaitu alamul arwah niki mulai wujud roh. Tapi di dalam alamul ketika masih dalam alamul arwah niki malaikat belum diperintah, belum dikasih tulisan, belum dikasih gambaran niku sian. Malaikat yang sebagai pelaksana belum dikasih. Di dalam alamul arwah. Lah nanti ketika alamul arwah niki nanti sudah dikelambeni. Lah kelambine digawekno ngene ku mulai alamul adsam alamul misal. Ini ku alamul misal niku unsur terus jadi alamul adsam dadi mani dadi daging darah dadi daging pas 4 bulan iki malaikat diperintah nulis. Mulane ketika roh niki wis masuk dikelambeni karo daging karo balung selama 4 bulan itu pun dibalengi karo daging pun karo balung. Tapi balung nom. Nah, niki pun mulai malaikat diperintahno nulis. Apa iki mengko wong niki saidun? Wong iki bejo apa wong iki sakiyun? Apa iki wong dadi wong sugih apa dadi wong mlarat? Iki sesuk matine ndek kene apa ndek kono pun wonten. Surah Syariah ini. Masyaallah. Lah nek papat nika sing anune wong iki dadekno menungso apa ora, urip apa ora. Wis. Judule sapa niku pun wonten kabeh. Kafir apa muslim wis ana kabeh. Karenanya ketika wong niku ditakdirno sae bejo
Senajan tok ketoke apik, ketoke ahli ibadah, ketoke wong ahli berjuang, tetep ya walaupun tadi balik. Kalau ditakdirno sae wong bejo senajan toh ahli maksiat, curah, perampok lan sak penunggalane, iki tetep dadi wong apik. Disinilah kelolaan panjenengan ojo ngeremehno karo penjahat, karo wong melakukan kejahatan-kejahatan atau wong sing wong maksiat atau wong kafir pun jangan Anda remehkan dari sisi saksiahnya, karena dia tak tahu mungkin takdir husnul khotimah, sedangkan kita sebaliknya, naudzubillah. Ketika tiang niku takdire syaqiyun sa'idun, ketika syaqiyun mung cilaka, senajan toh dhek niku ahli ibadah, bahkan dadi wali pisan, iki saged dipun cukup kewaliane ditarik karo Gusti Allah. Wong Nabi mau saged dijukuk saka setambuke. Mulane ketika Nabi Yahya niku ngardi pateni karo kaume, terus mlebet dhateng kayu niku mengap terus mlebu tertutup. Wis gak ketok. Iblis sing weruh lek niku Nabi Yahya mlebu ngomong kinang kaum lek Nabi Yahya nang kono graji. Ketika digraji kok terus Nabi Yahya niku bengok, malaikat dugi, kuwi bengok sepisan maneh. Dibusek saka kenabian. Lho iso rek dibusek. Mulane akhirnya manut. Lho, iki masalah takdir. Berarti takdir itu nggak bisa dirubah oleh siapapun. Makanya Kanjeng Nabi berusaha untuk menjadikan Abu Jahal sebagai orang yang masuk Islam. No, nggak bisa. Kanjeng Nabi ndonga agar Islam itu dikasih kejayaan dengan masuknya dengan Sayyidina Umar utawa Abu Jahal. Tapi Gusti Allah nyembadani dhateng Sayyidina Umar, Abu Jahal. Pamane dhewe cedhek karo Kanjeng Nabi wis ngerti keadaane Kanjeng Nabi. Bahkan naudzubillah Abu Lahab yang ketika lahir Kanjeng Nabi merasa bangga, seneng. Niku dijak Islam ya ora kena, mergo wis takdire teko kono. Mulane Gusti Allah dawuh nang Kanjeng Nabi, fa innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Muhammad, kamu tidak akan pernah bisa memberi petunjuk kepada orang yang kau cintai, kau harapkan mendapat petunjuk. Fa innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Allah Ta'ala memberi petunjuk kepada yang dikehendaki. Niku wis ana ketentuane, kuwi ngotot ora iso. Bahkan Nabi Muhammad menginginkan orang-orang itu menjadi iman semuanya. Dari sahabat didhawuhi, afa anta tukrihun nas hatta yakunul mu'minin hatta yakunal mu'minin hatta yakunul mu'minin. Apa anta tukrihun nas hatta yakunul mu'minin. Muhammad, apakah kamu akan memaksa manusia sehingga semuanya itu akan menjadi mukmin? Enggak. Lau sya'allahu la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Apa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Lho umpama Gusti Allah biyen wis ngresakno lek kabeh niku didadekno mukmin iso. Lau sya'allahu la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
Loh apa? Kalau sudah ditentukan berarti balik karo Gusti Allah ana sing ditentokno fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Sebagian ana sing nang neraka, sebagian nang swarga. Iki wis ada ketentuane. Kamu tidak bisa paksakan Muhammad. Lha panjenengan pun semer koyo ngeten ora iso maksakan. Kenapa kula panjenengan akan memaksakan membunuh orang kafir dikongkon masuk Islam, mereka masuk Islam pateni teror. Yo, katene nglawan takdir apa piye? Ndak bisa. Makanya ono mukmin, ono kafir, ono sugih, ono melarat, ono pejabat, ono rakyat, ono guru, ono murid, ono supir, ono penumpang. Ini sunnatillah. Sudah merupakan kebiasaan Gusti Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Dan tidak akan pernah bisa Anda merubah sunnatillah. Sehingga di dalam hadis tentang Allah merintahkan nulis wonten wekdal roh dipun kelambeni, atau misalnya dibalik ketika jasad diparingi roh. Niku artine roh mulai di kelambeni karo jasad, mulai digabungno karo jasad. Bahwa nasib wong niku sahidun utawa sakian pun wonten, sehingga ketika ada orang mengakukan kebaikan yang seakan-akan surga dengan dia tinggal satu jengkal kedisian catatan iki, maka dia akan mengamal amal neraka, naudzubillah min dzalik. Itu seperti yang terjadi Bal'am bin Auraq. Bal'am Ba'auraq niku waliyun min auliyaillah. Dungane iki tos pengratang ditolak karo pangeran. Iku termasuk orang yang dengan Allah dikasih rahasia Asmaul Husna. Iku sing kali Gusti Allah diperintahkan untuk dibacakan kepada orang-orang kafir pada waktu itu. Nah, tapi karena Bal'am bin Auraq niku walaupun wis niku apa niku jenenge seakan-akan surga karo dhek niku tinggal sakilan. Tapi hanya karena masalah sedikit gitu diparani karo Kang Am ndongakno Nabi Musa akhire dadi mencrek. Lho, kaya ngoten iki. Masyaallah. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fangsalakha minha. Wacana Muhammad tentang masalah Bal'am yang sudah saya kasih tahu tentang kebesaran ayatku. Wis ma'rifat. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina. Dungane cosmen. Lah kok fangsalakha minha? Tak cukup. Lho iki. Dan sebaliknya, kita kok iso langsung nanggung surga. Kamu besok akan masuk surga bersama saya. Apa ya? Mesti mlebu swarga kowe. Gak iso kita ketahui. Ini orang ahli surga itu gak ngerti. Gur muga-muga. Mulane Nabi Hasan Basri sebagai tabi'in dan menjadi jalan dari sanadnya para torekoh kabeh, Qadiriyah, Nasabandiyah, Syadziliyah kabeh niku jalure liwat Hasan Basri. Sehingga torekoh niku saged dipun arani mutabaroh nek liwat Syekh Abu Qasim Al-Baghdadi terus jalur ten Hasan Basri. Niku mawon ketika mendengarkan hadis inna akhiroman yakhruju minan nar rajulun yusamma hanadan. Seorang yang paling akhir dikeluarkan dari surga, dari neraka
yang berarti otomatis mlebu neraka, mlebu swarga paling akhir. Kene ku wong lanang sing jenenge Hanat. Hanat iki ditokno saka neraka ba'daan uziba al-fa'am sakwise dilebokno nang neraka 1000 tahun. Padahal 1000 tahun iku fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'udun. Sedinane nek kono padha karo 1000 tahun ning mriki. Ati umpama diitung 1000 tahun kono padha karo tahun harinya 1000 tahun mriki berarti 1000 tahun ping 1000 tahun. 1 juta tahun. Ngoten niku Syekh Hasan Basri bongo. Ya Allah ya laitani hanatan pun kula dados hanat mawon ya Allah. Yo malah kepengin dadi anak. Padahal itu tabiin orang yang alim alamah yang menjadi sanadnya toreko. Ini malah jaluk dadi anak. Akhirnya santri-santri ini ya kagum. Ma'abadu kaya saya terpundi dari panjenengan kok malah justru kepingin masuk dadi anak. Beliau dawuh, wailun lakum, celaka kamu. Hanat niki senajan to nangge neraka pasti mlebu swarga. Karena ada jaminan Rasulullah, inna akhira man yakhruju niki mesti metu. Dikuli atin qarib, sekalipun to 1000 tahun niku nek akan teka dilalui suwe entek. Suwe mari. Tapi Hasan Basri tidak ada yang menjamin masuk surga. Ayat satu pun kene. Gak ada yang menjamin masuk surga, juga gak ada yang menjamin keluar neraka. Yo niki mboten enten tiyang niku dijamin mlebu neraka, dijamin mlebu swarga niku mboten enten. Gak iso sapa kita dijamin. Kejaba wong-wong sing wis ditentukaken kalih Rasulullah termasuk Khulafaur Rasyidin dan orang-orang yang jatuh kurban, aku yang mengikuti perang Badar. Loh, mboten sakit mboten lho. Masyaallah, teng mriki. Adi masih niku amale apik ya napa belum mesti. Mulane kula lan panjenengan ora usah gampang mengkultuskan orang wis. Kalau biasa ini digunakan oleh orang-orang yang membawa agama untuk wong-wong sing bodho-bodho sing dosane gede-gede, penjahat-penjahat, sampai nek kepengin mlebu swarga ibadah barang kangelan jalan pintas, dosamu banyak. Tek sekarang jalan pintas mati syahid, langsung swarga. Wah akhir kok jadi teroris kok nyoba iki. Lah wong ora kok bodho ora ngerti masalah takdir, ora masalah napa ora kaji. Oh iya ya. Mulai wis mati syahid sudah disebutkan. Wong mati syahid itu gak akan mati di dunia di kuburan. Wala tasabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jaminan Al-Qur'an bahwa orang-orang yang mati syahid, jangan kau kira mereka itu mati hidup. Diparani karo midodari, mulane pede banget. Tuh, memang seperti itu, tapi kamu tidak ada jaminan. Dan kami tidak diketahui itu mati syahid itu apa enggak. Walaupun kelihatannya memperjuangkan agama Allah. Padahal wonten zaman Kanjeng Nabi anak muda yang gugur di dalam perang fisabilillah. Lalu wong tuwane niku ngruwangkul waktu mati niku masyaallah bunga fauzan lakum bil jannah, fauzan lakum bil jannah, untunge kamu mlebu swarga, kamu swarga. Kanjeng Nabi dawuh, "Mat mahayitri, sampeyan ngerti kok endi iku mlebu swarga?" Dan iki mati syahid ya Rasulullah memperjuangkan agamanya Allah. La'allahu yatakallamu li nas. La'allahu yatakallamu bima la ya'ni. Barangkali
dia itu berbicara yang tidak ada manfaatnya. Barangkali dia berbicara hanya untuk bikin manusia tertawa. Lho ngene wis iso ngilangno kesaitan. Lho. Boten saged niki kita antuk kaya ngeten. Ora ono jaminan mlebu swarga niku mboten enten. Kabeh sik muga-muga. Dan sebaliknya orang-orang yang ditakdirkan masuk neraka, masuk swarga, walaupun jahat bagaimanapun, seakan-akan rokok dengan dia tinggal satu jengkal, karena kedisian catatan akhirnya mlebu swarga. Enek wong sing jahat luar biasa mateni wong 99. Wes niku pun edan mateni wong 99. Lah wong mateni wong 99 tapi dhek niku dalam akhirnya dia punya hidayah. Apa man syaraha sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin bi rabbi, dapat cahaya dari Allah untuk tobat. Lalu bertanya, datang kepada kiai yang mengatakan, aku dia bertanya, kiai, saya sudah melakukan kemaksiatan yang sangat banyak sekali, apakah masih ada kesempatan saya bertobat? Dosamu apa? Saya sudah membunuh orang 99. Bisakah saya bertobat? Tidak bisa. Dalam Al-Qur'annya saja disebutkan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaa'u jahannam khalidina fiha abadah. Membunuh orang satu saja yang mukmin dengan sengaja neraka selama-lamanya. Manes 99. Bisa. Pegel ya ini pateni pisan. Ya kok radikal koyo ngene. Jadi yang enggak ngerti masalah takdir, dia anggap ayat ini padha wae ngoten kan ya. Enggak ngerti niki ayat apa itu namanya hanya kebiasaannya atau asli, apa itu namanya muhkam, enggak ngerti. Pateni pisan jangkep 100. Niku hadis Bukhari. Setelahnya membunuh orang sampai jangkep 100, akhirnya gak putus asa, kepingin tobat. Sowan nang kiai. Lah kiai ini niku sing alim. Dadi ora gampang menfonis. Wong sing gampang menfonis, gampang nyalahkan niku tandane gak berilmu. Qalilul ilmi kasirul ingkar, kasirul ilmi qalilul ingkar. Wong niku lek ilmune minim gampang ingkar. Tapi lek wong ilmune akeh gak gampang ingkar, mergo ora dalane ngoten. Sowan nang kiai sing alim, gawe kiai, semua orang masih ada harapan tobat. Mulane lek panjenengan niku tarhim wa tubu ila Allah qabla ayyurhim nganten. Innallaha yaqbalu taubata ma lam yugharghir. Gusti Allah niku nrimo tobat wong sadurunge sekarang bisa iso nih. Tapi awakmu iku nang daerah sing suk, daerah elek, daerah sing tandus, minim hidayah, awakmu tobat to budhalo nang daerah sing subur. Lek daerah subur niku gampang cukul hidayah. Lane wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Daerah niku sing thayyib, sing bagus, sinyale kuat, yakhruju nabatuhu bi idzni rabbi, gampang cukul hidayah. Wallazi khabutha, daerah sing tandus,
la yakhruju ora bakal metu ila nakida angin sulit angin. Bukan angel. Nek angel iku banget angel. Mbane lek abang gur abang tok. Lek abing banget abange. Lek kawan iku gur kanca tok, lek kawin banget kancane. Nah niku cara Sunda ngoten niku. Akhirnya dia berangkat menuju daerah yang akan dituju golek sing sinyale gede. Lalu dari sini anjen tempat satu dengan yang lain itu di dalam aura memang berbeda. Di dalam perjalanan wafi riwayatin pun dugi pun tobat, wafi riwayatin itu tasik perjalanan mati di jalan. Durung sampai tobat. Akhirnya malaikat sing tukang jaga neraka karo tukang swarga niki geger rebutan. Jare sing ahli neraka, wong iki durung tobat. Maksiate wis nyoto mateni wong 100. Tobat sing arep berangkat, moko iki bagianku neraka. Jare ahli swarga, amalul mukmin iku niatul mukmin khairun min amalih. Niat iki luwih apik daripada tobat. Dek niat iki tobat, budal iki tobat. Wis dicatet karo Gusti Allah dengan tobat. Iki bagi aku surga. Sawise geger Gusti Allah nurunki malaikat untuk ngukur, yaitu ukuran. Bumi sing belum ditempuh dengan yang sudah ditempuh ini dawa iki. Lek dawa sing wis ditempuh berarti swarga, lek dawa sing durung neraka. Baru akan diukur Gusti Allah dadekno bumi sing wis ditempuh itu modot, bumi sing durung ditempuh musrem. Gusti Allah iso ae nah. Akhirnya diukur niku dawa sing wis ditempuh kacek sakilan. Lho niki lho. Walaupun toh teng riku amal ahli neraka antara neraka karo dheke karek sakilan kedisian caketan swarga akhire malih swarga. Lho kaya ngeten iki kula lan panjenengan ya aja putus asa. Senajan wong iku maksiat, senajan itu wong kafir, senajan iku wong diablek, masih ada harapan. Dan orang-orang maksiat itu sebenarnya masih proses untuk menuju dicintai karo Gusti Allah. Karena Gusti Allah niku akan mencintai kepada orang-orang yang bertobat. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah niku mencintai kepada orang tobat dan mencintai kepada orang yang bersuci. Mulane sing mengabadikan wudu sangat dianjurkan. Lah untuk menjadi wong tobat niku mesti maksiat dhisik, ora ono wong niku tobat tanpa maksiat. Mulane Sayyidina Umar niku diarani taibun wong tobat, nek Kanjeng Nabi mboten saged diarani taibun karena Kanjeng Nabi ndak pernah maksiat. Dicintai Gusti Allah proses. Cara kayu glendengan niku lek arep dilungguhi karo raja, arep dimulyakno nang tempat raja, ya kudu dipatuhi dhisik, kudu digrajeni dhisik, kudu dipasrahi dhisik. Ora terus glendengan iku iso mlebu nang tempate raja. Lah cuma nanti di dalam waktu proses niki pasrane niku tatal niku ya ana sing kena digawe ganjel akhire malih katut. Gawe gebil, ya enek sing lebokno ruweng. Lha ngoten niku bener. Yo teng mriki. Niki kalau kita berbicara soal masalah takdir,
Mulane kula lan panjenengan aja sampe iktimat karo amal. Amalmu iku ora iso mlebokno swarga. Swarga neraka wis enek takdire. Napa kula lan panjenengan ibadah ben mlebu swarga ora usah. Lho kenapa? Surga neraka wis enek ketuane. Mulane kiai sing pertama wau niku kiai sing iktimat halal amal. Wa min alamati timal amal alal amal muksun roja inda wujudi zalal. Tetengere wong niku lek iktimat ngatasi amal ketika nanti hilang kesempatan seperti maksiat engko rojae wis mulai hilang, gak iso mlebu swarga. Gak iso. Lha sing mlebu swarga apa ya amalmu. Lho di sini lah Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata hadun bi amali. Tidak ada satu orang pun yang bisa masuk surga karena amal. Wala anta ya Rasulullah. Qala. Sahabat mengatakan qul wala anta panjenengan nggih mboten masuk surga karena amal. Bukan, panjenengan nggih mboten masuk surga mboten ngoten. Napa jenengan nggih mboten masuk surga karena amal? Qala wala ana. Saya pun tidak masuk surga karena amal illa yataghammadani Allah bi rahmatih. Tapi Gusti Allah mlebokno surga karo aku mergo rahmat. Mergo rahmat gak ada rahmatnya, amal tidak ada gunanya. Kenapa? Allah taala gak butuh dateng amal kula lan panjenengan. Karo awak itu ora butuh yo Lek ora butuh lah napa kula lan panjenengan amal. Amal iki butuh ya awake karena kita sebagai hamba perlu mengabdikan diri, bukan Gusti Allah butuh enggak. Panjenengan maksiat kabeh Gusti Allah laru diblas kok. Angger manis. Doa kabeh sak dunya ora ibadah kabeh. Belas kekuasaan pangeran kemuliaan ora kurang sithik ae. Disembah sak pirang-pirang ya ora tambah. Gusti Allah iku mulyane mulya hati kok. Lho teng mriki niki penting kula lan panjenengan sampean saniki untuk memahami sing kaya ngeten iki krana wong niku gampang iktimat alal amal sing ngremehno nek wong ora duwe amal. Tapi nggih ngoten para hadirin hadirat ingkang kula hormati ya terus aja ngremehno amal. Mulane ketika Kanjeng Nabi wonten makom fatih. Terus Kanjeng Nabi utus tongkat dari siasa liyun syahidun. Niki neraka ini surga wis enek kabeh. Akhire sahabat matur. Apala takilu ala dzalik kalau kita pakai candang saking mandel mempercayakan iku mau Kanjeng Nabi wong surga neraka wis ana ketentuan. Kanjeng Nabi dawuh, "La kulun yasarun lima kulikullah." Karena manungsa niku biasane digampangno karo apa sing arep didadekno. Sugih larat memang ada ketentuan saka kono tapi biasanya harus didadekno sugih niku digampangno nyambut gawe. Wis kabar nyambut gawe niku lek kandung ingin diaturaken kadung om niku potongane dagang niku wis muni ketitik ngono ya wis wong percaya kaya. Lah lek niku didadekno larat ya ternyata hubungan nandiye mangga ora. Walaupun skill, walaupun hebat ngelamar nang kene, aduh ini bau kelipatan iki wong nembe wonten yang lamar iki aduh ditinggalan terus. Pancen nasib begini niku biasae syariate. Lah kula lan panjenengan aja ninggalno syariate. Syariat tetep kita lakoni tapi untuk keyakinan surga neraka hakikate sing hasil tidak hasil bukan usaha kita dari Allah. Makanya fa in kana khairan fa minallah fa in kana syarran fa min nafsik. Kalau ternyata api niku pancen saka Gusti Allah, lek elek saka awake dhewe. Pun para hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Ana sing takono mboten? Lho. Niku kula niku kayak khawatir sing cedek pasar kesarep nang pasar ngoten to. Jane kan nggih durung ana sak jam niku lek durung ana sak jam nggih. Tapi pancen nggih penggaweane macam-macam sing protol mungkin daripada diterusno malah akeh dosane. Wis walaupun sedikit kalau memang itu Allah taala menyertakan
hidayah, akan mendapatkan hidayah. Tapi walaupun banyak bagaimanapun, la yang fa'u nusi in aradtu an unsihakum in kana Allah yuridu ayyuhyakum. Di masehati sak pirang-pirang lek Gusti Allah ngarepno sesat panggah ora iso. Mulane wis ngaji gawe syarat, karena ini kebiasaannya lek ngaji ora hidayah, tapi urung mesti wong ngaji para hidayah. Kadang-kadang mari ngaji malah justru sesat kok. Al-Fatihah.